Lestari. Diucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu menika kagem sedaya undangan Solo Jogja. Aku tak pikir arep bawani lho lagu. Pripun? Arep bawa. Anak tak tinggal bawa mantuk. Enje, tak kenal maka tak sayang menika dereng kenal kali Mas lho Kula Mas Tiar, Mbak. Mas Tiar. Nggih. Bojo kula setunggal yoga kula kalih. Mboten tanglet. Enje menika wau acara ulang tahun pemuda. Ulang tahun pemuda khususnya dusun Tekil Mbak mriki niku. Oh, Bedine Tekil. Nah kula nggih bingung wong ora ana tulisane jero piye. Kaya perasaanku. Bro, alhamdulillah. Jadi diucapkan untuk pemuda Tekil. Jadi semoga selalu kompak. Amin. Pokoknya acara rutin ya Mas. Nek iso ulang tahunnya sebulan sekali. Lah kuwi jero piye kuwi terusan? Wah, wis kok sesasi pisan iki terusan. Loh, gak apa-apa Mas. Mas Bayu iki gak terima acara ulang tahun. Oh no. Abang Boto ya ora apa-apa. Oh wingi kaya ya ngono iki ngedekne cakruk ya dangdutan ngene. Lah nggih. Kula percados nek dianten Tekil iki jan. Pokoke acara sithik untuk ngundang. Oh iya. Minimal makan-makan lah. Minimal makan-makan. Aku ora tau diceluk soalnya. Gendoran ngono lek iso dangdutan kok. Pripun? Ayo dulu matang, munggah aja celometan ae to. Mbak Nawang mengke wonten sing badhe request lagu napa nyumbangkan swantenipun nggih monggo nggih Mas Tiar nggih. Nggih, nggih acarane piyambak kok monggo. Mosok yo terima delok. Wis bar gak iso turu. Acara kita untuk kita pokoknya. Siap. Lanjut menika nggih Mas nggih. Nggih. Aku iso ngono kuwi ya Mas. Anu ngebleng sesaat. Waduh aku yo ngono. Sok tengah tengah barang aku yo njok lali. Anjur piye iki mang tersane ngono. Janjane ko
Halo Ibu. Mbak aja teng mriku Bu mriki lho. Sing malah teng mriku kuwet tenan. Iki mboten enten kloso to Mas? Pripun? Dibeberi kloso. Oh iya matuk jane. Timbangane jumeneng ngoten niku. Mungkin nek tekan ngomah ngurutne piye? Lah. Nggih. Iki ya anu request saka pemuda iki dikirimi lumantar WA. Oh ngoten. Lumantar WA. Bah. Oh iki akeh banget iki 11 lagu lho. 11 lagu puterne kaset Mas. Itu kok kaset wae Mas iki. Nggih. Sakmene akeh iki. Iki ana sing nyumbang gak iki engko? Oh ada. Oke, siap. Ya aku dituruti ya. Nggih. Oke. Apa iki? Tulang rusuk. Apa Mas iki pingal, angel, lara untu. Iya. Lara untu aja nangis. Yo lara untu ya nangis to. Terus apa nek iki sugeng dalu? Iya. Aku bukan jodohnya, Adi dudu wesi. Wah, Fit Mas Rizky Gembel iki nih. Iki artis kene iki Mas Gembel iki. Ya. Sing WA sinten Mas Tiar? Sing wa aku Mas klambi abang kae jenenge Mas Dedi. Mas Dedi. Kaya sik. Tanggung jawab lho Mas Dedi 11 lagu iki mosok ke gur lewat WA. Monggo tuku kaset kor 10 lagu. Milih salah satu. Oh, loh, maksa. Maksa ora gelem tanggung jawab. Jan. Wah, aku request lak gur lewat WA. Oh, bocah kok senengane kok meksonan. Request kok lewat WA. Request ki langsung. Harus disalami ngono. Alhamdulillah. Ngono. Terus dislempetne. Lah nggih. Pokoke lek ngono langsung dituruti ya, Mang. Nek gur lewat WA ya ora tak bales tak R. Ya dibalesi ngono lagune diketekne. Lanjut nggih. Monggo. Janjane kowe. Sirku tak tokne keri-kerinan ngono. Gayang-gayangan. Apa sing arep duet? Oke, siap. Ayo muka rene no duet kok. Mosok ning kono. Ayo tasnya didelehne sih, dititipne kuwi. Oh, wah kaya ngono. Iya, alhamdulillah. Ayo, tolong Mbak Rika iki Mas Kang Masku nah iki laden ono. Ya apa lagune? Ayo dicepot di topi ini ki. Men ketok bagus. Oke, baiklah. Dengan Mas siapa ini Mas? Mas Rudi, Mas. Mas Rudi. Oke, sebelumnya diucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga Tekil. Khususnya Bedingin menikah ya. Selamat malam, semoga sehat-sehat ya. Amin. Amin. Hari ini imunnya nambah ya. Semangat ya. Oh, vaksin. Seluruhnya sudah vaksin. Iya, seluruh. Mayoritas sudah. Alhamdulillah. Mungkin diparingi sehat selalu, panjang umur, murah rezeki ya. Acaranya ulang tahun pemuda. Semoga selalu solid, guyup rukun. Ngaten ya. Jadi pemuda-pemudi kebanggaan warga Bedingin khususnya ya. Ini mana nih pemudanya? Itu, nanti Mbak, ada yang goyang-goyang di sini. di Bisa. sebelah utara panggung, Mbak. Ini toh. Lu penjoget semua, Mbak. Anu Mas, ini ulang tahun ini sesuatu nggak seragam Mas ya.
tarian Mas Urun. Seragam jadi ini ulang tahun digawe ngono ya. Pemuda-pemudi ini pengen keliat yang mana yang pemuda yang pemudi ngono ya. Oke, sebuah lagu bersama Mas Rudi ini ya. Lagunya apa Mas? Setia untuk selamanya. Mbak. Setia untuk selamanya. Oke, baiklah. Bareng-bareng Bayu Musik, barangkali setelah Mas Rudi ada yang mau nyanyi bareng di sini bisa ya. Disilakan. Masukkan joget, ayo. Ayo bareng-bareng sini yuk. Kumpul. Begitu cantik sempurna dirimu. Angkat sini dong Mas. Ayo goyang dong, Mas. Bayu Musik. Ciptoya, ayo. Kita berbagi cerita
Mas Rudi, Mas Rudi. Terima kasih loh Mas ya Mas ya. Alhamdulillah. Semoga jadi tambah berkah, barokah. Nanti lagi loh Mas ya. Wis ngono Mas kuwi. ini siapno Mas kardose Mas.